nenggih Bapak Ahmad Taufik saking Kawa Kecamatan Meranggen. Lung tinampen parti soro utawi buku nikah purno utawi panutup minangka laksi tata ingkang kaping 6 para rawuh kakung putri Ureda Muda Minulya kangge ambuka waranegatining karya sumangga kita widhi kanthi wawasan umul kitab mugi-mugi laksi tacara wonten ing enjang punika antuk nugrahing Gusti wilujeng tentrem saben ing sambekala ala hadiniyah bibarakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun. Toyo-toyo lung tinamban mahar kanthi simbolis ingkang purang dening ana Mas Bagus Agung Rahayu Mutakin sarjana administrasi publik dipun tampi dening Ayu Vindya Saputri ingkang dipun pandu dening Bapak Naib nenggih Bapak Ahmad Taufik katur dumateng panjenenganipun kasumanggaken nuwun. Monggo kadang-kadang fotografer kasun menurut gambar baganipun atau kenang-kenanganipun. Bismillahirrahmanirrahim. Dek Ayu Vindya Saputri, ini mahar dariku untuk dirimu berupa seperangkat alat sholat, mohon untuk diterima. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak kepareng matur ing saat menika panjenengan kula aturi nikahaken kula kalian kekasih kula Mas Agung Rahayu Mutakin putranipun Bapak Ani Miharja ingkang sampun maring mahar dumateng kula karupi seperangkat alat sholat sampun kula tampi Bapak. Ya nduk tak nikahake tak pangestoni mugi-mugi oleh ridhone Allah Ta'ala. Amin. Pak Arifin niki mangke badhe dipun ijabaken piyambak napa dipun wakilaken. Niki wau putra panjenengan sampun matur.
Wahai saudara Agung Rahayu Mutakin bin Bapak Amin Yarja, engkau aku nikahkan dan aku kawinkan dengan putri kandungku Ayu Bindia Saputri dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar dengan tunai. Apa apa cekli terus. Enggak apa-apa. Siap Mas ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd fa ya ibadallah usikum wa iyya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Wa qala ta'ala wa injil ayyama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara Allah min fadlih wallahu wasi'un alim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ya ma'syarus sabab man istata'a minkum ba'ata falyatazawwaj innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm innahu lahu ja. Wa qala aidan ittaqillaha fin nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Mari bersama-sama astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya akhil mubarak Agung Rahayu Muttaqin Ibna Ani Miharja Uzawwi juga ala ma amarallahu bihi min imsangim bima'rufin au tasrihim bi ihsan wa bi qoulihi ta'ala wa ashirhunna bil ma'ruf. Wahai saudara Agung Rahayu Mutakin bin Ani Miharja, engkau aku nikahkan dengan dan aku kawinkan dengan putri kandungku yang bernama Ayu Vindya Saputri dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan yang telah engkau bayar dengan tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ayu Vindya Saputri binti Ahmad Arifin dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma bi fadlika ummana wa bi lutfika khuffana waj'al hadzal 'aqda 'aqdan mubarakan ma'suman walih bainahuma wal farqan daiman wa la taj'al bainahuma furqatan wa fi rasul fi ma mu'nadad dunya wal akhirah. Allahumma salika antul qiya bi mahabbatil widad warzuqna salihat minal banati wal aulad hatta yardul afad wa antahfadahuma mimma kayyidil khalqi ajma'in wa antuwasi'a lahumar rizqa
wa taj'alahuma min ibadikas sholihin. Allahumma afiat, betul afiat wa syukur afiat. Allahumma alif baina Agung Rahayu Muttaqin wa Ayu Findiasa Putri Kama Afta Baina Abina Adam Mumina Hawa walif baina huma Sayyidina Muhammad wa Khadijah al-Kubra walif baina huma Sayyidina Ali wa Fatimah az-Zahra walif baina huma Tabi'i wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mas Agung, niki saka ta'alluq lagi saya terangkan saja ya. Biasanya suruh baca, saya enggak suruh baca. Tak suruh tanda tangan saja ya. Saya terangkan, berarti jangan cukup tanda tangan. Dengan tanda tangan itu saya anggap Mas Agung sudah paham, sudah mengetahui maksud dan isinya ya. Sihot ta'alluq tolak, ucapan gantung berkaitan dengan talak ya. Ini janji panjenengan Mas Agung kepada Mbak Ayu ya, janjinya akan mempergauli Mbak Ayu dengan baik menurut ajaran Islam. Terus panjenengan Mas Agung mengucapkan sihot ta'alluq tolak sebagai berikut. Apabila nanti yang pertama kok misalkan Mas Agung meninggalkan Mbak Ayu selama 2 tahun berturut-turut, atau yang kedua tidak memberikan nafkah wajib kepada Mbak Ayu selama 3 bulan lamanya, atau yang ketiga menyakiti badan atau jasmani Mbak Ayu, atau yang keempat membiarkan atau tidak mempedulikan Mbak Ayu selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan panjenengan tadi Mas Agung, misalkan kok Mbak Ayu ridho, ikhlas, terima, tentunya tidak ada masalah Mas ya. Tetapi manakala atas perbuatan panjenengan tadi yang poin 1, 2, 3 atau 4 Mbak Ayu boten ridho, boten ikhlas, Mbak Ayu bisa mengajukan gugatan di pengadilan agama walaupun tanpa persetujuan dari Mas Agung gitu Mas ya, karena hak talak ada pada seorang suami Mas ya. Sing duwe hak talak kuwi bojo lanang gitu lah. Jikalau seorang istri kok ditinggal bojone gak dikai nafkah, jok moro tangan tetepno wae, istri tersebut tidak bisa mentalak suaminya. Dia tidak bisa melepaskan dirinya dari suaminya kecuali dengan mengajukan gugatan di pengadilan agama. Nek bahasa mriki rapak ngoten Mas ya. Lah syaratnya harus terpenuhi dulu gitu ya. Semoga tidak terjadi Mas ya. Nah, monggo silakan tanda tangan. Syukur alhamdulillah proses yang nikah sampun paripurna kanthi lancar gancar boten wonten halangan segala punapa. Pilih melet menika Mas Agung dengan Mbak Ayu panjenengan saripit panjenengan berdua mulai saat menika melet menika sampun resmi, sampun sah, sampun halal dados pasangan suami istri nggih. Sah mituting paugeraning agami, nggih sah mituting paugeraning negari. Lan sampun dipun catet wonten kantor urusan agama Kecamatan Meranggen. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Salajengipun Mas Agung dengan Mbak Ayu panjenengan saripit panjenengan berdua mulai saat menika sabutipun kenai hak dan kewajiban sebagai suami istri nggih. Lamangke ampun kaget Mas ya Mbak ya. Kewajiban-kewajiban kados pundi lajeng hak kados pundi
mungkin dipun kerjake dipun laksanake sing penting ampun kesupen kewajibanipun piyambak ngoten Mas nggih Pak nggih mekaten ingkang saged kula aturaken kaya pangapunten akhir kalam billahi fi sabil assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Kula aturaken dumateng Bapak Naib nggih Bapak Ahmad Taufik ingkang sampun ngijabaken dumateng Risang Pinaharga kekalih mugi-mugi Risang Pinaharga langgenipun mangun paliwis megang utama saged pakia mulya yana lair tuming sepatos. Mugi-mugi saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Daya-daya kula sekalian cetro lekota foto bersama yang damel kenang-kenanganipun Risang Pinaharga kekalih. Nggih ningali kamera. Risang panganten kekalih ningali kamera kersanipun dipun pedet gambar pakunipun langkung. Saya kerja bareng kalian Sanggarias VV Makeup Profesional Makeup Artis Jalan Raya Demak Bintoro Hadiningrat. Dekorasi Putri Jaya dekorasi sound system audio Putri Jaya audio production fotografer VJ Victor fotografi Jalan Raya Temanggung ugi shooting Next R Production Jalan Raya Temanggung fotografer Alim fotografi Jalan Raya Sayung Demak Bintoro Hati Ningrat kisah manggih badipun panglipur dening Cantang Palung Risang Supo Mangkolowati nggih jeng Dedek Tasya tebih saking Jakarta Selatan. Oh ya. Purno ijab kabul daya-daya sapanggih citra lika utawi foto bersama. Kangge selamatanipun monggo dipun pedhet wonten ing sasana ijab menika. Mangke dipun paring berkah donga kalian Bapak Naib sepisan malih kangge selamatanipun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni al hadits amma ba'd. Nehan kramane dening ngaunirat awak tarumohon warah ring hayu telas tama baga maga makama teke rikang amadya mantri tumut bahar tiking tias ring kamartikan nugroho mewasih wilasanipun Gusti ingkang Maha Tunggal mugi sanitiyasa sumandha wonten juangga kita swagotra waradin sagung dumadi raharja niskala satuhu dun kula nuwun sangyaning para sesepuh mewah pinisepuh ingkang tuhu pantes sinungkeman para alim ulama mewah para kiai ingkang siang ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang satuhu luhuring budi para sanakadang sentana arga pawong mitra ingkang pantes sinambrama ing pambaja para rumaja putra rumaja putri ingkang sadukinasing Gusti waradinipun dumateng sagunging para lenggah kakung putri ureda muda minulya minangka perwakaning atur sumangga kita tansah sesarengan angang nglongaken jangka tumungkul ing wadana sumujud dhateng sahandap pepadaning Gusti ingkang Maha Tunggal nenggih Allah Subhanahu wa taala awit paripun rahmat taufik miwah hidayah ingkang sampun rumentah kita saged ngempal manunggal kanthi wilujeng tentrem sepen ing sampai kala datan katalumben sholawat miwah salam mugi tansah kunjuk wonten ngarsanipun titaing Gusti Musti kaning jagat nenggih panutanipun umat Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setunggaling nabi ingkang kita tenggo saha cadhong syafaatipun wiwit alam donya ngantos temugi alam delahan fiti niwa dunia hatal akhirah amin amin ya rabbal alamin wahyaning wacana purwaka wijiling wicara minangka pambukaning kota pamburuaning karya minangka pangargya dumateng para rawuh kakung putri ureda muda minulya saluku hamung kasurung sumengkaning cipta sine ranging rasa mewaju murunging karsa kula pun Saifuddin saking pawiyatan medhar sabda Pranata Cara Trikarsa Budaya ingkang biniji engkar dipinitaya ing karya kadhawuhan Pranata Cara yawit saking sagah kajibah mingkuh katempuh para rawuh labet saking awerat angemban ayahaning gati
turta sampun sumanggem mring sesakepan. Pramila boten ketang sakadaring lampah sagadu ing manah kula badhe ngayahi jejibahan menika ing salajengipun keparenga kula ngaturaken roncining laksita cara pahargyan pawiwahan tawbipun Dyah Ayu Vindya Saputri putrinipun Bapak Ahmad Arifin dalam Ibu Lasmiatun Jinatuk Romo kalian anak Mas Bagus Agung Rahayu Mutakin sarjana administrasi publik putranipun Bapak Ani Wiharja dalam Ibu Maria saking Ketuan Kulon Malibu Kandangan Temanggung dene lampah-lampai laksita cara menika pekatan sepisan Purwaka utawi pambuku pasraing penganten priya dening Rama Kiai Ishak minangka talang aturipun saking Bapak Ani Wiharjo Tayadaya katambe dening Bapak Nur Ahmadi minangka Cundaka dharma wicaranipun Bapak Ahmad Arifin panggihing risang pinahargya kekali mawi gagrag karaton Surakarta Hadiningrat ingkang binesut kalian tata cara ing pasisiran mliginipun wonten ing wewengkon Kebon Arum Residen nomor 22 Kebon Batur Mranggen Demak Bintoro Hati Ningrat kirap niti praja minangka kirap ingkang sepisan paminta pamit purna utawi panutup minangka laksita cara ingkang kaping 6 para rawuh kakung putri Wreda Muda Minulya kangge amboga warana gatining karya sumangga kita witi kanthi waosan Ummul Kitab mugi-mugi pahargyan pawiwahan antuk nugrahing Gusti wilujeng tentrem sepen ing sambe kala ala hadziniyah bibarokati suratil Fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin matur nuwun daya-daya pasraing penganten priya dening Rama Kiai Ishak minangka telang aturipun saking Bapak Ani Wiharjo katur dumateng panjenenganipun kasumangga akan mapan wonten ing sasana pasrah menika daya-daya Bapak Nur Ahmadi kasuwun jumeneng mapan wonten ing sasana pasrah menika Bapak kalian Ibu menawi sampun dados anggenipun gantos busana kasuwun mapan wonten ing sasana pasrah menika nuwun oke menawi nembe kemawon gantos busana pramila pasrahing penganten rumiyin ingkang badhe pun pangarsani dening Bapak Ishak katur dumateng panjenenganipun kasumanggaken nuwun cek lah ya monggo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Al-ayah amma ba'd. Pangersanipun para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh bini sepuh sedaya ingkang tansah kawula hormati. Mboten katulupen sahibul bait, sahibul hajah Bapak Arifin, setunggal keluarga sedaya ingkang tansah kawula hormati. Langkung-langkung sedaya tamu undangan mewah putri ugi dateng penganten sekalian ingkang nembe kala wau pun akid ijabaken wonten ing mriki nggih, wonten mriki kanthi lancar boten manggihan sedaya punapa. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Puji lan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing siang punika kawula lan panjenengan sedaya waget silaturahim wonten dalempun Sahibul Hajah Bapak Arifin setunggal keluarga kanthi boten maringi alang sedaya punapa. Arah saking menika kesyukuran sareng-sareng monggo kita pendahiraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Rahmat salam mugi katur kanjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun min yaumina hada ila yaumil qiyamah. Mugi saestu kula panjenengan benjang wonten ing dinten pembalasan amal pikantuk rahmat lan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Bapak, Tuan Ibu, sedaya ingkang tansah hormati, wonten ing mriki kula matur minangkani wakil saking rombongan saking Temanggung. Nggih menika won saking dusun Ketuon Kulon, Desa Malebo, Kecamatan Kandangan, Kabupaten Temanggung. Mboten sanes pindah kula nderekaken rombongan minangkani wakili Mbak Yu kula inggih menika Mbak Yu Mariah. Ingkang sepindah derek silaturahim wonten ing dalem mriki. Kanthi silaturahim menika mugi-mugi samangkih ndadosaken sababiyahipun kula lan panjenengan anggenipun pasederekan tansah dumugi ila yaumil hayat. Amin Allahumma amin. Ingkang kaping kalih kanthi silaturahim nderekaken saking keluarga Temanggung boten sanes wonten mriki amasrahaken dhateng setunggal penganten jaler ingkang nami Agung Rahayu ingkang kala wau pun kadhawuh nikah akid nikahaken pingkatuk Mbak Ayu ugi kanthi nikah ingkang sampun sah menggahipun agami menggahipun negari. Muga-muga kanthi ijab ingkang sah kala wau sak mangkih ndadosaken barokahipun anggenipun sami bebrayan kekeluargaan ila yaumil hayat. Amin Allahumma amin.
ingkang kaping kalipun kanthi pasrahipun penganten saking Mbak Ayu Maria anggenipun suwan wonten mriki boten ambekta napa-napa namung bekta cengkir mawon kecenge pikir dados teng mriki niat mung silaturahim boten kados adatipun penganten utawi pasrahipun penganten darah Demak kranti kranten kula kalian dan Demak radi paham kuatah sangat sing dibeto jadi secara lahir secara batin pun nggih kathah naming niki saking Temanggung benten kalian adatipun mriki kula sak kanca mewakili saking keluarga namung bekta adatipun Temanggung mawon nyuwun sewu sanget dhateng keluarga mriki boten waget paring punapa-punapa ingkang tansah sesuai kalian keinginan keluarga mriki namung saged kula mung masrahaken dateng pengantin setunggal kemawon mugi-mugi Bapak Arif Istiqlal keluarga nampi sedaya kekiranganipun saking Agung Rahayu punika nuwun sewu nek larine menika baguse nggih bagus gagahe nggih gagah pengalamane nggih pun pengalaman tapi ajeng kados punapa kemawon namine tiyang tasih kathah kekiranganipun mila saking kekiranganipun menika sak mangkih saking keluarga mriki kawula aturi genepi kekirangan napa utawi saking sedaya masyarakat mriki kekirangan napa mangkih dipun genepi kula piyambak dereng ngertos kekiranganipun nek kula ngastani niku nek menggah pengalamane sak ngertos kula nggih pengalaman tapi pengamalane mungkin niku tasih kirang pengamalan mila saking menika kawula sak keluarga saking Temanggung mewakili Bayu Maria sepindah malih nyuwun agunge pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun anggenipun nderek suwan silaturahim wonten mriki kathah anggenipun kirang sopan kirang santun kairang sangka punapa kemawon nyuwun agunge pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ingkang salajengipun nyuwun ugi saking sakmangke keluarga mriki mbok menawi ndangani mangke setunggal utawa pinten tiyang niku insyaallah mangkih wonten ing Temanggung nggih Mbak Maria menika nggih badhe wonten napa nglempakake keluarga mrika nyuwun sakmangke dipun dherekaken penganten menika nggih niku mriku mboten kados niki kan mewah resepsi naminipun nek mriku mboten resepsi slametan gendurinan tok teng mriku nika sakmangke mula nyuwun saking keluarga mriki sakmangke kasuwun onten ingkang nderekaken nggih benjang dinten Rebo nggih niki Ahad Senin Selasa Rebo mangke wonten kang nderekaken mangke nek tok nganten tok kalih kirang luwes mula wonten ingkang nderekaken mriku sakmangke kula kalih jenengan utawa kaliyan Pak Arifin saged rembagan ingkang secara intern ngoten nggih dadi men lebih jelasipun sakmangke mugi-mugi pindah malih mugi-mugi pengantin menika dadosa pengantin ingkang mawaddah warahmah amin Allahumma amin lan ingkang cepet pinaringan keturunan mugi-mugi mangkih keturunan menika jaler panjenengan anak ingkang soleh setri muga-muga paringana ingkang solehah amin Allahumma amin ingkang paling terakhir kula mboten perlu matur malih sakmangke sak bibaripun sak sampunipun acara menika
pun dianggep selesai, kawula lan kanca-kanca rombongan sing temanggo badhe teras nyuwun pareng, boten perlu matur ngangge sepengeras suara. Ngoten nggih. Keranten wonten mriku ugi keluargane mriki gek wonten ingkang mantenan juga. Dadi niki sekedhik ingkang nderekaken mriki keranten bagi-bagi wekdal, bagi-bagi tiang. Mula nuwun sewu anggenipun pisuwanan boten waget nderekaken ingkang radi kathah, namung semanten keranten kawontenan. Ngoten nggih. Nyuwun maklumipun. Semanten ingkang waget kula aturaken kathah lepatipun saking sebebire pematur kawula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembelang wijang terang trawojo atur pegatanipun Romo Kiai SK Dayataya dipun tampi dening Bapak Nur Ahmadi minangka cundaka dharma wicaranipun Bapak Ahmad Arifin katur dumateng panjenenganipun kasumangkaaken nuwun. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbis shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala aidan la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Shadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Katrotal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh, bini sepuh, kasepuhan monco kaki wonten ing wawadan Kebon Arum Residen Desa Kebon Batur, Kecamatan Pranggen, Kabupaten Demak, Bintoro Hadiningrat ingkang satuhu minul yang budi mila pantes sinudar sono. Swangyo pangembating praja satriyaning nagri wiwit saking Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW, Bapak Lurah lan sak panginggilipun ingkang tansah satuhu kula bekteni. Dhateng tinelempen sangya para taruna muda, para pamangku karya ing palenggahan pas enjang menika ingkang satuhu kula tresnani. Pinangka purwakane ngatur salang langkung rumuyin kula nyuwun gung samudra pangaksa mawit kula kumawantun sumantaka sumela atur jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami saperlu awrat ngundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Arifin Ibu Lasmiyatun ing rikalenggahan prasaja enjang punika. Salajengipun monggo kula dherekaken namung puja puji astawa kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat sih katentreman kabagyan tuwin kawilujengan katitik ing rikalenggahan prasaja enjang punika kula lan panjenengan saged makempal manunggal wonten ing adicara walimatul urs ingkang kagelar dening Bapak Arifin Ibu Lasmiyatun ing prasaja kalenggahan enjang punika. Salajengipun kula minangkani pamundhutipun Bapak Arifin inggih punika kapitedhan sinaraya kapurihan nampi menapa ing dados wacananing ngatur saking keluarga Bapak Ani Miharjo
Ibu Maria saking tlatah Katuwon Kulon, Desa Malebo, Kecamatan Kandangan, Kabupaten Temanggung. Inggih hawrating manah ingkang angka sepisan ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lelenggahan dumateng keluarga agung Ibu Maria utawi Bapa Ani Miharja saking Temanggung ingkang katemben rawuh. Panjenenganipun Bapak Arifin nyuwun Gung Samudra pangaksama lumantar kula hambuk bilih anggenipun anampi karawan panjenengan kirang anuju prana wiwit saking para kadang among tamu papan palenggahan saha pasugatan ingkang kirang hanuju prana mawantu-wantu lumantar kula dumateng panjenengan sedaya. Panjenenganipun Bapak Arifin nyuwun Gunging Samudra pangaksama. Salajengipun ingkang kaping kalih kala wau panjenenganipun Bapak Kyai Iskak sampun cetha lan terwaca angaturaken napa keng dados unek-uneking driya Ibu Maria Sagotrah kula wangsa inggih ing kalenggahan prasaja siang menika amasrahaken putratmaja kakungipun menika Bagus Agung Rahayu Mutakin Sarjana Administrasi Publik ingkang sampun alhamdulillah kaijab kabulaken kanthi lulus raharja kalis niring sambikala kala wau wanci tabuh 8 langkung 3 menit wekdal Meranggen utawi Indonesia bagian barat. Inggih kanthi suka lilaning penggalih panjenenganipun Bapak Arifin lumantar kula sampun anampi putratmaja nggih Mas Agung Rahayu Mutakin sampun katampi kanthi suka renaning penggalih sagaduk pangrengkuh kula Pak insyaallah Mas Agung Rahayu Mutakin badhe kula tampi suawi badhe kula wentah miturut adat Widiwidana ingkang sinengker wonten ing Wawadan Meranggen mriki. Inggih mugi-mugi panjenenganipun Mas Agung Rahayu Mutakin sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah anggenipun dedaupan kaliwan Nimas Ayu Pindya Saputri saengga enggal pinaringan putra putri ingkang soleh saha solehah pinaringan rezeki ingkang barokah saha melimpah ruah. Amin Allahumma amin. Kaping kalihipun, kaping tiganipun panjenenganipun Bapak Ani Miharja Ibu Maria angasta pinten-pinten sesanggan utawi uba rampe pinangka jangkeping adicara salakirabi sampun kula tampi mawantu-wantu matur nuwun ingkang tanpa pindhan mugi-mugi Gusti ingkang Maha Kawasa atur piwales ingkang matikel-tikel. Amin Allahumma amin. Salajengipun sampun terwaca kala wau panjenenganipun Rama Yai Iskak boten saged dangu-dangu wonten ing kalenggan prasaja menika. Sejatosipun panjenenganipun Bapak Arifin dalasan Ibu nyuwun supados nyipeng utawi sare wonten mriki ngantos dumugi paripurnaning adicara benjang enjang. Ananging gegandhengan jejibahan ingkang boten saged tinilaraken inggih namung sumangga hambuk pilih mangke badhe nyuwun pamit lengser saking Wawadan Kebon Arum iki namung nyumanggaaken kersa tebih saking raosing panundung. Para rawuh sangya para tamu mekaten unek-uneking driya saking panjenenganipun Bapak Arifin dalasan Ibu sampun kula aturaken purwa madya wasana wonten galap gangsulipun anggen kula matur kula pribadi nyuwun Gunging Samudra pangaksama ing wasana wekdal saha papan sawetahipun kula aturaken dhumateng pepunden kula menawi inggih Bapak Pranatacara saking Wawadan Demak Bintoro Hadiningrat. Nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis tetes mentes atur pengantanipun Popo Nur Ahmadi Purno penampining pasrah daya-daya belajeng kalian menjilipun pengantin putri saking Tepas Wangi utawi petanggan tumuju sasana pinajang pajang daya-daya Popo Ahmad Arifin dalai pulas miyatun kapitining Dihayu Ayu Vindya Saputri kasun atemal menjilipun pengantin putri ugi katur dumateng Mbak Asia saking Sanggrias Vivi make up profesional make up artis Jalan Raya Demak Bintoro Hati Ningrat kasun sawi gaing kati Pranoto ing deri anu cecipanipun piyambak. Toyo Ayu Vindya Saputri kapit kalian Popo Ahmad Arifin dalai pulas miyatun sumakah lumambah binarung unggeling pradangga ing gegono ana gondarum ngambar ngepeki jroning sasana pahargyan sasana sing ngarani papat pahargyan kauping penganten lah ta menika tejaning Sekar Kedaton ing padusunan Kebon Arum Residen nomor 22 Kebon Batur Maranggen Tepak Bintoro Hati Ningrat nenggih Diah Ayu Vindya Saputri pangejoanta kaya soroteng Sang Basunto ing nembe biar pacar angagung busana sarwa sarwi endah edipen rinakit Sekari nonce saya adamel sulistya ing warna lenging cipta estining penggalih namung tumuju mring Gusti kang Maha Mirah mewah muasih kang tan pilih asih linuludan ing derajat semat sarta sinandangan ing suka Basuki Wirya Widata Raharja Niskala sapecak cedak sapecak ngeglo ngalilo Diah Ayu Vindya Saputri wis dumugi sono dipelenggahaken wonten ing sasana pinajang sinegek panyandranira risang naung kita Hayu Rahayu Raharja Niskala
Satu. Toyo-toyo praptanipun pengantin kula saking Palereman utawi pamondokan tumuju sasana pinajang pajang. Toyo-toyo Cantang Balung Risang Subo Manggalawati Ngejeng Dedek Tasya tebe saking Jakarta Selatan lampahnya lamun to Cinandra ladrang wilujeng Puja Brata Pangastungkara dumateng Gusti mugi handayani wilujeng tentrem sepen ing sampe kala gebyar gumebyar sumorot sumirat sumampurat nanging datan haplereng lah to meniku prabanipun penganten anak Mas Bagus Agung Rahayu Mutakin sarjana administrasi publik Jumangga lumampa Kaliah lambah iro kakanthi dening Romo dalasan ibunipun ketinggal bikut sarikut paneti sing lampah anggenya pranoto para pangombyong panginipun pengantin sami abebanjengan handhep cecibanipun sowang-sowang jang molinpat seprapat wustapat tanggaping cipta sasmita lantip pas saking raitu sasampunipun ambenet abebanjengan Nulya Sang Suba Manggalawati mahas ing asapun ngekes Pancatriya nutupi tatahan wawasa jagat kanggo belar prasasat wis rinacut dadiya saprica benuput ngeglo tanpa warana pelok tanpa aling-aling sang saya jaget anggenya lumampah wis tumugi sasana pangking sinegak panyandra niru risang nawung rahayu raharjani skala satu toyo Mbak Asia saking Sanggariar VV Makeup profesional makeup artis kasuwun sawegaing ganti pranata ing diri anut jecibanipun piyambak
Bismillahirrahmanirrahim. Triprakara kang tan kena kapurba dening panguasane manungsa. Siji tekaning rezeki, loro temuning jodho, telu tipaning lelayu. Plok demawahi gondang tutur saking regemaning penganten priya tinimpakan. Keplasing gondang asih saking pambalanging penganten putri. Tembok ingkang dal menggurti jumbo kalian sarojo kajatene werdinipun sedah minawas ing reh lumah lan urepe. Yen tinulu seje rupane, yen kene kit padha rasane. Sayekti manunggal kekali duwi tunggal, loro wujude ananging sejatining manunggal. Cokat cakut terambil terkindas, Bas Asia saking Sanghyang Vivi Make Up Anoto Analiti batin indakal sitaning toto cara candhaipun. Penganten priya daya-daya ngidak wijati perol pecah padha sagala kanan hantiku. Beda sungsas mita bisampun dumawah wahyaning mangsa kala penganten kekalih badhe sajiwara nengge saresmi ulah ridaning priya wanudya ya sangkapa. Penganten istri daya-daya nyawuk padya sindung setampat kinarya ameci padha tala ya telapanipun sukunipun ingkang garwa ampreh resik badan sadarunipun. Penganten itu daya-daya linanting dening abagus nenggih ingkang garwa mreh jejeg ateki turta datan kaluyurat anulya jinajaran. Penganten putri mapan wonten ing kering dene penganten priya mapan wonten ing kanan waspada ing tinggal. Isawus sawita pranata putra cokat cakut terambil terkindas. Bahasa saking Sanghyang Vivi Make Up Jalan Raya Demak Bintoro hatining rat mapan wonten sangajenging penganten kekalih kandhe nyepengi pojok ing sindur kanan kiri. Dene nenggih ingkang garwa nenggih ibunipun penganten putri tutuwuri hanya pengi sawindur sari ing bahu kanan kiringipun ingkang putra kekalih. Kenceng penyepeng pucuk sindur sang bapa saksana ya lumaksana lon-lonan tumuju padmasana ya kursi rinengga sekar terate nenggih asana winanggun. Sayek bapa Ahmad Arifin Amboyok wonten undak ing satikin sekar terati bale palimahan. Sapecak cedak sapecak ngeglo ngalelo lampahnya bapa Ahmad Arifin wus dumugi wonten ing sasana pinajan. Daya-daya dipun pendet gambar pakunipun kalian juru fotografer wiji fixture fotografi ugi shooting Next Art Production Alim Fotografi Purno
samangke dipun pendet gambar bakunipun. Daya-daya Bapak Ahmad Arifin pinarak wonten ing dampar pinajang amangku ingkang putra kekal. Penganten pun nempel lenggah ing pada kanipun ingkang bapa dene penganten putri ing jenggo kiringipun. Biyung wonten ing sisih kananipun daya-daya matur mekaten dumateng bapa. Abot endi Pakde? Bila dening sang bapa abote padha puning. Mangkono wis tetelebih antawisipun putri pribadi kalian putra mantu datan ana bedane. Satraju bapote promo ugi timbang pangrengohipun. Penganten kekalih anu tinanem dening ingkang Rama kanthi cara sinebeng bakanipun ingkang putra mawi asta kiring. Dene bau kiringipun ingkang putri mawi asta katat. Lenging cipta estining penggalih namung tumujul ming Gusti kang Maha Mirah merah wasih kang tan pilih asih. Mugi-mugi saged anglunturaken dumateng Syekh Nugroho ingkang putra kekalih ingkang nedhang aposah pasiyang. Mugi-mugi tembe wingkingipun saged runtu-runtu maruntun tangkar tumangkar bebrana abdi bawaka. Tata cara candhep ananggih guna tali krama kang kapras sinebat kacar kuco. Penganten banyak pengarupi kloso kalpo kinaryo pangesa ing guna kas kayaning priyotining ingkang garwa arupi arta receh krincing winor lawan wos cekdar kacang kawak dele kawak jangkep saputreng gading upacara syarat sarana kang wus katata karacik mewah kapratitisaken dumateng jurut paising penganten sarimbit bebasan sok glokok banyu gendhong sur pancur banyu gendhong pangesa yardana tinadaden ingkang gatinampen ing sinjang sindur. Sasampunipun guna kaskaya katampi tining Diah Ayu Vinda Saputri Anuliyo pinundelan katuraken dumateng Ibu Lasmiatun dalah Ibu Ahmad Arifin kinen sinimpen ing pedaringan minangka pamusti utawi pawitan anggenipun manggun bale wisma kang utama. Kacar kucur anggenya dadya sadulur kang dadya sadulur sangsaya tumulur. Kacang kawak dele kawak atuta deasesata kang dadya sanak sang saya sumarna. Purna kacar kucur daya-daya nindakaken lasitaning tata cara buja krama utawi dahar kembul kang kaprah winastan ya dolang-dolangan kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Secendok lekok secendok tantu anggenipun lang tinulang pramila wonten ing Karaton Surakarta hatining rat pujakrama utawi dahar kembul katindakaken wonten ing kamar penganten
nuting zaman kalakoni inggih cekap katindakaken wonten ing Dampar Pinajam kerja bareng kalian Sanggarya VV Makeup profesional makeup artis dekorasi Putri Jaya dekorasi sound system Putri Jaya sound system fotografer WJ Fixture Oki Shooting Next R Production Purno Dahar sesarengan toyo-toyo samanggih nindakan laksitaning Toto Coro Candaipun anak istri anak Tirta Wending ya Tirta Prawito Suci mendhatipun wonten ing Kusering Bumi kados pewayanganipun dene kados Toto Coro adat agami Islam ngonjuk Tirta Zap-zap mendhatipun wonten ing Al-Makadul Mukarromah mugi-mugi risang pinaharga kekalih anggenipun mangun bale wisma kang utama saged wening enggali wening jawi saha lebetipun wening lair kelawan patosipun rep sirep sidem remanem tan ono swabawaning walang alis ron-ronan datan ebah samirono kiyo datan lumambah purna silane mitir tawening daya-daya risang penganten kekali jumangkah lumampah marak sowan dumateng Rama talasan ibu badhe nindakaken laksitaning tata cara sungkepanipun risang pinahar ya kekalih risang penganten kekalih daya-daya matur mekaten dumateng Rama talasan ibu aduh Rama putra atur putra nyon pangat same yo angger oson tempat duh Kanjeng Rama putra kalian garwa Kanjeng Rama ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Rama cedhak kene nggih anakku lanang sing tak gadang-gadang ya nggih
Pangebektimu song tak tampa yongger. Muga-muga kowe yongger kelawan garwamu anggennya mangun bali wisma yongger. Tentrem ayem yongger. Bagya mulya yongger. Aja lali karo ngibadahi yongger. Inggih Kanjeng Ibu, brebang-brebang netyane abang beranang sucitrane labet saking trah nyuwing tias angampah pamuwung angempet tangis Bapak Sinaraja jajar-jajar lenggah iru para pepunden wis pinarak mabuku ismu tata tanggon tangguh ananging bawan ajejer sepo kang sepi hawa mewah awas roning atunggal prabila parikedah kuwawa anahan sumpo purna sumungkem dumateng Bapa Ibu toyo-toyo samanggih nindakaken laksitaning tata cara citraleka utawi foto bersama nggih kangge panginget-inget hari sumpakya nebusi jangkaning gesang pramila toyo-toyo fotografer wiji fixtur ugi fotografer alim fotografi kasuwun mendet gambar bangunipun syuting Next Art Production. Nggih sinambi kadang-kadang fotografer pramila jeng Titik Tasya Putri Domas Satrio Kembar samangke kangge kirap Niti Praja rumiyin ing antawasipun kirap Panarendran tuwin kirap Katsatriyan dipun datosaken setunggal pramila dipun wastani kirap Niti Praja. Ayo adik-adik, siap-siap di luaran sana untuk persiapan dulu kangge kirap Niti Praja. Sudah siapkah Dik? Ya. Persiapan dulu, baris dulu, nanti saged dipun lajengke kirap Niti Praja sampun satata Dik. Sudah siapkah? Ya. Lampaing Cantang Balurisan Suba Manggolawati. Ganti karing ketawang Ibu Pertiwi. Padang Hanarawa Sumila Biak Katon Hangila-ngila Pargo Agung
kang tumuju sasana rinengga tuhu menika warnanira kang dawek hanawung kitu kinen lumambah mung kowe ngarsu menika to kang kawastanan risang suba mangkalawati nenggih cucu ing lambang dene wonten rikalenggahan siang hari meniku dipun paragani dening Jeng Dedek Tasya Tebih saking Jakarta Selatan kadhawuhan lumambah monggo ing ngarsa pamriye lampun wonten rubeda bangkit prantas bila boten adamel kuciwa monggo ing ngarsa daksar maksih muda tumarungu kawimbuhan sulah bawa hanaraga tandang tanduk prasaja tur resepake sarira rabyak sumana marang sapa wae prasaja uripe prasaja pusanane luhur bebutine katitik saking ebaing sarira liriking netra ukeling asta tumapak ing padha ngidak wirama kapacehno bilih risang sumba mangkala sadulebda ing budaya mangkono lampahing risang sumba manggalawati nenggih Jeng Dedek Tasya sampun tumugi sasana pinajak samangke badhe pratitesaken kirap niti praja sinegak panyandranira risang nawung pidahayu rahayu raharjanis kala satoho ananggih menika to candraning kirap kanarendran jroning pawiwahan Candrawardine gegambaran cariyos mawa pepindhan laksita cara tegesing lakuning tata cara kirap liri mijil mamba kanthi arak-arakan kanarendran membo patraping ratu dene pawiwahan manggawerdi bawahan tauping penganten sinten to kang mencorong tejani sumorot sucitrani sinembuh murup mobyar busanani ing satemah Prabowo Prabu Angewung meniku yekti menika risang apindo nariswara nariswari nenggih penganten sarimbit kang membo Sri Narendra Tuwinarwa Dayenta ingkang katon dambyak-dambyak tutwutat menika pepantaning Putri Domas putri wanita dekali sampas kawan atus dados Putri Domas ateges putri 800 cacahe dipun walik tingal wonten sanjawining rangkah pramila dipun wastani kirap
niti raja sinegek panyandranira sang naung rahayu rahayu raharjane segala sadaya. Ya kangge panglipur sakmenika kirap niti paca sampun pramila langsung damel kegajolanipun Cantang Balung Risang Suba Mangkalawati. Yo Adik jam 12 Dek. Sudah siap Adik jasa biantun saking Jakarta menika. Gimana Dek sudah siapkah? Yuk langsung jam 12 dados. Kangge panglipur warga saking Temanggung. Ayo Dek sasek kae wis duwe bojo durung loro nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yo yang mriyayake bayu warga residen. Ayo Dek Tasya sayange panggih yen kula sido dikawin tekate ngati ora bakal luka. Ayo Dek sumpah ing janji sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng bila jam 12 Dek manis rasane najan tilas tak enteni randane sayang wis duwe bojo ayo boyak heboh
kasih sayange Kasih sayange karep atiku lakon tadi bojone. Alah Lah yo, aku ki wedi Mas. Awet saka pintu masuk lho tamati ae. Iki ki gumbel Pak gumbel aku mending ngono. Ayo TikTok 1. Iya, Ayo. Hadap sana saya semuanya. Bapak Ibu jempolnya dinaikkan ya sayang ya. Ayo ikuti kerane Bos. Asik. Ayo. Ayo Pak dombanya ayo yang semangat. Ibunya Hadap yang sana. pertama. Ulangi lagi. Ayo. Asik. Ayo semuanya. Asik. Hadap depan, ayo boleh ikut di garis. Ayo siro. Ayo tangannya bersiapan. Sampai bawah. Asik. Hei, ke kanan atas lagi. Ayo Sampai bawah sayang. Asik. Ke kanan atas lagi. asik. Semuanya. Hadap sana. Tepuk pantat ya sayang ya. Ayo. Asik. Ikuti gerakannya. Orang kudu podo yo. Ayo, Bu. Asik. Ayo. Balik kanan. Hei. Asik. Ayo. Tenan toh? Tenan toh Mas? Sing tengah ki lho. kadang ngetek Piye Mbak? Kesel yo karepmu. Salah. Lah yo sing dumas iki kudune sak mono-mono kae. gedene Lah sakmono dadi dumas yo kesel. Remo. Betene jancok ya. kan dia. Ora ono tak biacok kae. Aduh. Sampeyan kok ndingluk napa to Mas? Kancane do ngene kabeh kok kok ndingluk ya ten apa? Oh lemas, lah napa lemas? Sing obah kene kok sing lemes kene. Kandiane. Ono apa lemas? Heeh. Wedi. Gila. PRW niku. Oh pol, wedi yo gila pol kene. Nggih. Padune arep nyikep arek. Kandhane. Padune awet mau. Njaluk ngono. Lah ya kene set ora apa-apa wong awet dhewe iki lanang padha lanang ki Padha muprem. mupreme. Ora apa-apa tangane maju cek. Rusak. Kok nyekel biasa ngono lho. Nyekel kok diowo-owo lho kaya keri pentele. Iya, ngandane turun. Kowe apa ngene kaya ditonyo kowe kok iso men. Iya, kadang Lah alhamdulillah. Iki Nggih. duduk apa to? Sing ndi? Ora apa-apa, Lah, ya iki ora lho. apa-apa. Iki grup apa iki? Grup apa? Karang Taruna, saking Nggih, Karang Taruna. saka endi? Pondok Narum. Remaja Kebon Elok. Oh, Kebon niku. Narum. Nah. Kebon Elok, Mas. Kebon Elok. Nggih, Je. Kanca niki ki apa to kok sober? Ngetek ya. Nak ngono ki. Aja lo ngosek lho. Sayang cantik. Nah, cantik mama sini sayang. Masih satu lagi, masih Iji satu lagi. Dek. Sedilut tok. Ayo. DJ langsung. Sik. Ah, Nah. oh iya. Manut aku. Nah, kowe ra salah kesel to maju kene. Bapak Ibu duduk aja. Nah, Iya. kene maju. Maju. Maju nah. Sing gede. Lah. Remo. Tak pamer karo wong Temanggung. Ya ampun. Iki apamu to sing dadi ngentan ki? Wadi, kandung. Kandung. Ya kok beda? Iya, apa? Kok mentel iki? Heeh. Batane aku gelo aku gelo petokane cocok lampah kuwi gelo aku. Lah yo toko-toko muentele ra karon. Kandhane. Dunia Tasya. Jenenge sapa ta jenenge? Ada. Maryam. Nah, wis dibojo? Wis. Sing ndi? Yang ngaku ki bojoku kok. Bojoku diaku-aku. Ki padahal medak wedi lho. Nah, sing ndi? Bojone iki wedi. Wedi. Yo ora kok wedi. Jajal cedak. Yo jajal no Mas jajal lho.
Ayo betul nyirik. Bojone wong tak parane kaya bojone kaya ngene. Ya aku yo wegah gemoh aku. Aku ora ngadiri wong sakmene-mene wegah aku. Wegah sinem. Samono-mono ke lho. Remaja-remaja kebon elok. Ayo nyanyi pilih nyanyi apa joget? Ora kabeh. Ora kabeh lho Ora napa? kabeh. Pilih nyanyi joget pok ngambung aku. Ora kabeh. Ora kabeh. Ora kabeh. Ya. Nah ora kabeh berarti saweran. Ora ndedit. Loh, kowe mesti njaluk saweran apa ora? Iya. Ya iki kan adimu ta. Nah, madhepe rono sik. Nah, jenengane sapa? Dik sapa? Ayu. Dik Ayu. Dayu. Mbak Yu yo Mbak Yu. Mbak Yu ya Mbak Yu. Duit yo duit. Heeh. Piye? Duit ya duit. Nah, Mbak Yune yo butuh duit. Mbak Yune butuh duit. Nah, 50 kok 100. Sembarang. Oh, sembarang. Ajar, Ayo, joget ya. Joget sedilu dengko sawerane karo adik Rambung, iki Dik. 100.000. Iya, Nah, joget lagune. Bojoku ngamuk. Oh, bojone ngamuk karo bojone berarti. Oh, nggih, padha aku Mas Sami nggih. Anu sithik-sithik ya, ya sithik-sithik ya, Mbak. Nah, ora apa-apa, ngene iki ndak ra ketara koyo aku ngene iki lho. Nah, ya sehat-sehat selalu ya, Mbak. Nah, lagune apa ini? Pak iso nyanyi ya, Mbak? Aku sing nyanyi aku, sing joget kok anu dirimu, bojomu karo Mbak E. Iki Mbak Yune. Oh, adine. Adi mana? Oh, gede adine ya. Iki tak seneng ra karoane ampun. Lagune dikeki, lagune napa niki? Lagune goyang single, goyang single, goyang single. Oh asiknya. Goyang single, goyang single. Oh syadu. Aku ki yo wegah. Sing gudi ki lho. Aku kok piye ngono. Aku nang atas gudi ki lho. Iso keri dhewe aku. Ya, sing nyokot sing ndi? Oh, sing gedhe nyokot. Oh, ya sujukno ora kaya aku ya, Mas. Kandang. Nah, iki ya wis ngono wae ya. Dikasih goyang bareng-bareng wae ya. Goyang Nah, bareng-bareng. Iki dikasih DJ. Mbak mantan Mas mantan berdiri semua. Yo Mbak mantan Mas mantan berdiri semua sayang ya. Yo dikasih DJ Gedang Pluto. Oh iya, Nah, satu habis ini kali nanti langsung music live music. Nah, Oke. Pokoknya didum yo Mas. Yuk, Waktune didum, sithik edang didum, iya. Nah, sithik edang didum. Nah, Yuk, sudahkah? Ayo. DJ dulu. Mbak mantan, Mas mantan berdiri semua. Boleh. Mas berdiri Ayo, maju. Mas. Nah, berdiri. Ayo. Ayo deh, DJ pemalsu bahasa. Yuk tangannya boleh. Tangannya di atas semuanya sayang. Hei. Boleh. Bapak Ibu ayo. Ayo. Mbak Doma semuanya. Hei. Ayo. Asik. Tangannya di atas semuanya sayang Mas mantan. Asik. Tangannya di atas boleh semuanya boleh dong. Turun semua sayang, turun semua yuk. Mbak mantan turun semua, turun. Mbak mantan boleh turun. Bote domanya boleh. Asik. Hei. Asik. Asik. Masnya di tengah yuk. Yang besar-besar di depan. Yuk, bote domanya boleh. Ayo ikut enggak apa-apa. Ayo. Ayo. Di belakang. Siapa? Ayo semuanya. Ayo, hei. Goyang, hei. Asik. Hei. Joget bareng yuk. Asik. Hei. Tangannya di atas boleh. Yang semangat bro. Asik. Asik. Ayo ikuti adiknya. Tangan di atas sayang. Suaranya mana? Ayo meriah. Tangan di atas semuanya sayang. Hei. Berputar-putar yuk. Asik.
Tangan di atas sayang semuanya. Asik. Yang semangat. Ayo semuanya masuk mas. Masuk sini mas. Boleh masuk. Goyang dulu. Asik. Ayo. Asik. Asik. Goyang dulu. Goyang dulu sih. Joget. Sampai bawah sayang. Asik. Ayo. Ayo. Ayo mbak. Tunjukkan pesonamu. Ayo. Asik. Walah lo. Ayo sekarang putri bebas. Goyang dulu. Asik. Asik. Iya, sudah. Iya, Nah, tepuk tangannya mana sayang? boleh. Nah, ya saya sebentar. Sebentar, agak ke sini mas. Iya, iya. Nah, Maju sedikit ini ya. yang terakhir ya mas. Iya, Yang terakhir 1 menit aja. Betul. Ini Ayo, oleh-oleh Dek. dari Jakarta Selatan ya mas. Nah, Mbak, nah Mas manten namanya siapa mas? Nama Agung. Mas Agung bersama Oh, Mbak. Iya. Mbak Ayu, Mbak Ayu. Mas Agung, sing sampean remeni kalian Mbak Ayu niku kira-kira apanya mas? Contoh bibir, hidung, mata, apanya mas? Semua Oh, Semuanya. semua. Berarti wong Temanggung ki kategori niki yo ganas yo mas. Ya, ganas, Ganas gelem, Mas. duyan. Semuanya. Iya. Mbak Ayu, sing sampean remeni kalian mas niku napane? Bibir, hidung, mata? Sifatnya. Oh sifatnya. Oh, sifatnya. Sifatnya nopo sifatnya? Iki tuh desel ya nopo? Kalem. Desel lah iki lho. Nah, Mas kira-kira besok pengen punya anak berapa? Rencana. Rencana. 11. Oh 11. Walah, 11. 11 Tenang. marem, salusen. 11. Masnya pengen dia anak 11. Iya. Nah, yo. Nah, Eh. Bapak, kira-kira Bapak besok pengen punya cucu berapa Pak rencana? Berapa, Pak? Sak banyaknya enggak apa-apa. Sak banyaknya ndak Ah, apa-apa. ah, Yo sak- bener, sak- yo bener Pak. Sebanyaknya ora apa-apa wong yo sing anu yo anu Mas karo Mbak ya. Iya betul. Nah. Ibu pinten Ibu? 3 mawon. Oh, Oh, 3 tiga. mawon. Oke. Bu koyo iki rada trauma. Hati. Ibu besan. Nggih. Nah, iki maune aku nak sakmene iki gilingan aku jamane 17 tahun ya Mas. Nggih. Cilik ngene iki. Pengen punya anak cucu berapa Bu rencana Bu? Rencana Bu. Oh, terserah yang mau ngasih. Oh terserah Oh, yang mau terserah. ngasih. Pinten Nggih. Pak? Pinten? wae. Oh sitok wae Mbak. Sitok, Lah aku ki lanang lho dudang Mbak. Pripun? Ora sakake sampe kok delok aku. Rembuk. Nah, iki mau dikasih 3, 4, 5, 6, 8, 11. Nggih. Iki kunci utamanya ning nggone Mbak Ayu ya. Nggih, leres. Mbak Ayu kira-kira besok pengen punya anak berapa? Rencana. Nah. 2. Oh, manut sing ngetengi ya. Ri. Halah. Yo bener, wong wedok kudu manut wong lanang, Nggih, leres. wong lanang kudu manut wong wedok. Nggih. Besok nak Muhammad dikagemi putra-putri harus saling membantu, saling Nggih. melengkapi kekurangan dan kelebihan masing-masing. Betul. Tak dongake mugi-mugi Mas mantan kalian Mbak mantan dadi keluarga sakinah, Mawaddah, mawaddah warahmah, warahmah. keluarga ingkang diberkahi dan Nggih. cepat mendapat momongan. Amin. Acara Nah. selanjutnya dilanjut Oke, rumiyin, Bapak. matur nuwun nggih. Kegajulan sampun pramila katur dumateng para bapak para ibu sedaya kasuwun jumeneng mapan wonten ing sasana baka dedaharan rumiyin Bapak Ibu menika prasmanan mendhet piyambak hadirin dimohon untuk berdiri menikmati hidangan yang telah kami sediakan sinambi kerep musik menika cek sound rumiyin Mas adamel regeng-regeng pahargian pawiwahan dawuhipun Ayu Widya Saputri. Ayo cek sound rumiyin Mas. Pramila kula tutup yen gedhe nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Rehning adicara wonten ing sampun paripurna kula pun Saifuddin ugi jeng Dedek Tasya tebih saking Jakarta Selatan. Sound system audio Putri Jaya Audio Sanggar Yas VV Make Up
profesional make up artis ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan hambok bilih ingkang kula matur wonten menawi tandang grayang solah bawa ingkang kirang prayogi kula nyuwun biagung pangaksami jenang selo water kali sesondran apurato mbok menawi wonten lepat kula hayu rahayu raharjo niskala satoho Nggih. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.